A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hayawanu utawi hayawan, kulluhu yaskabehane hayawan iku dhahirun suci. Illal kalba kejaba asu, wal khinzira lan celeng. Wamalan hayawan tawallada kang lahir apa ikhlah ma min huma saking kalepal khinzir. Aw min ahadi ma utawa saking salah sijine ikhlah kalepal khinzir ma hayawanen sertane hewan tahirin kang suci. Wa ibaratuhu utawi ibarah musannaf iku tasduku iku bener apa ibarah bitaharatid dudi kelawan sucine set utawa ulat al mutawalladi kang den lahirna minan najasati saking najis. Wa utawi ikilah wa utawi hukum sing bener iku kadzalik kaya mengkono-mengkono taharatut al mutawallad minan najasah. Tut al mutawallad minan najasah iku contone kaya ulat sing lahir saka batang ya, utawa ulat sing lahir saka khomer. Sama menana batang kok metu ulate iki kan batang kan najis ya. Iku ulate tetep suci ya, senajan mutawalat minan najasah. Jadi semua hewan itu suci kecuali anjing dan babi, dan hewan-hewan yang lahir dari anjing dan babi atau dari salah satu anjing dan babi bersama dengan hewan suci yang lain, contohnya seperti anjing dengan sapi atau babi dengan kambing, maka ketika melahirkan hewan dari persilangan hewan tersebut, maka hukumnya najis ya, hukumnya najis walaupun berbentuk kambing atau berbentuk sapi, ini tetap najis karena persilangan dari hewan kambing atau babi, karena nanti ada spermanya. Ketika laki-laki apa jenis anjing atau babinya atau dia mempunyai sel telur ketika perempuan, ketika anjing atau babi ini laki-laki, maninya kan dia kan najis, maninya ikut najis ketika bercampur dengan sel telur hewan yang suci, maka najis merubah mencampur barang yang suci, maka kuat yang najis. Begitu juga nanti kalau maninya kambing atau sapi ini kan suci, tapi bercampur dengan sel telur babi atau anjing atau babi, maka juga najis ya. Wal maitatu utawi batang kuluha sakabehane maitah iku najisatun iku najis illa samakah kejaba iwak wal jarodalan belalang wal adamia lan menungsa. Wa fi ba'din nusakhilan iku ing dalam sebagian pira-pira redaksi matan wabnu adam utawi dawuh wabnu adam ae maitatu kulin tegese ae maitata kulin tegese batange saben-saben siji minha sanging kelas samak wal jarat wal adami fa innaha mangko setuhune ikilah maitata kulin minha iku tahiratun iku suci. Semua batang ya, semua batang yaitu hewan yang hilang nyawanya tanpa proses penyembelihan syarak, hukumnya adalah najis, kecuali ikan. Ikan tanpa disembelih suci, dan belalang ini tanpa disembelih suci, dan manusia ini juga suci, tapi ya tidak kok disembelih manusia, artinya matinya manusia kan tidak disembelih, memang itu juga suci karena memuliakan anak Adam. Walaqad karramna bani Adam, saya memuliakan keturunan-keturunan dari Adam, anak cucu Adam, termasuk memuliakannya yaitu dengan tidak menghukumi najis ketika mati, walaupun kafir. Kafir itu tidak dihukumi najis, tidak dihukumi najis. Nah, di Quran kok ada dawuh innamal musyrikuna najasun, sesungguhnya orang-orang yang musyrik najis, maksudnya itu bukan najis fisiknya tapi najis i'tiqadnya ya. Ini dalam Bajuri terangkan wa amma qaulu ta'ala innamal musyrikuna najasun fal murad bi najasatul i'tiqad la najasatul abdan. Wal makna innama i'tiqadul musyrikin kan najis fi wujubil ijtinab fala nafi taharata abdanihim. Walihada rabatan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-asir fil masjid wa khabarul hakim la tunajjisu mautakum fa innal muslim la yanjusu hayyan wala maitan jara al ghalim. Maksudnya yaitu maksudnya najis, orang musyrik najis itu adalah i'tiqadnya seperti najis, sama-sama harus dihindari. Wa yusalu lan den basa palinau apa wadah min wuluhil kalbi sangking dilatane asu wal khinzir lan dilatane celeng. Sab amarraten kelawan pitu pira-pira ambalan bimaen kelawan banyu tahuren kang suci mensucikan ihdahuna kang utawi salah sijine ikilah sab amarrat iku masfubatun iku den barengake biturabi kelawan lebu. At-tahuri kang suci nyucikake ya ummu kang nyumrambah apa ikilah turab al-mahalla ing panggonan al-mutanajjisi kang den al-mutanajjisi kang kena najis apa ikilah mahal. Fa ing kana mongko lamun ana apa al-mutanajjasu apa perkara sing al-mutanajjisu apa sing perkara sing kena najis bima kelan perkara dzikra kang ditutur apa ma yaiku kena dilatane asu utawa kringete asu utawa anggota tubuhe asu. Ini menurut madhab Syafi'i itu termasuk najis mughaladzah, itu tergolong najis mughaladzah ya. Fi ma'in ing dalam banyu jaren kang lumaku apa mak kadara kang butek apa iki lama jaren kafa mongko cukup apa muru rusat ijarayatin apa bolak-balikake pitu aliran alaihi ngatasé kelam tanajis bila takfirin kelawan tanpa ngwur-ngwurake ikilah lebu. Wa idza lam tazul Lan ing dalam nalikane urung ilang apa ainun najasati apa materi atau benda najis al-kalbiya tukang bangsa asu illa bisitten kejaba kelawan 6 masalan hale. Umpamane khusibat mengko den wilang apa ikilah sitin kulluha sakabehane ikilah sitin den wilang ghuslatan ing basuhan wahidatan kang siji. Wal ardu utawi bumi utawa lantai utawa apa jenenge alas aturabia tukang bangsa lebu artine kaya lantai-lantai sing wis akeh lebune utawa apa jenenge meja sing akeh lebune ya. Terus didilat karo asu mongko ketika membasuhnya 7 kali maka tidak usah dikasih lebu lagi karena dia sudah berdebu ya. La yajibu iku ora wajib apa aturabu apa lebu via ing dalem kala ardu al asahi ing atase kaul kang asah. Wa yusalu al-ina, ini menerangkan tentang cara membersihkan najis mughaladzah. Najis mughaladzah yaitu najis yang disebabkan sebab air liur anjing atau babi ya. Dalam redaksi Fathul Qorib menggunakan air liur, tapi sebenarnya bukan hanya air liur saja, tapi keringatnya juga, keringatnya dan bagian-bagian tubuhnya yang basah mestinya ya, yang basah itu menjadikan najis mughaladzah ya, menjadi mughaladzah. Itu menurut pendapat Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Tapi menurut pendapat Imam Maliki itu yang apa yang menyebabkan najis mughaladzah adalah air liurnya saja. Kalau anjingnya dan keringatnya itu tidak menyebabkan najis mughaladzah. Kalau menurut Imam Abu Hanifah itu tidak ada mughaladzah ya. Jadi najis anjing atau babi itu cara menyucikannya sama dengan cara menyucikan najis mutawassithah. Tapi kalau diberi lebu atau 7 kali, maka menurut pendapatnya Imam Abu Hanifah ini sunat. Kalau menurut Syafi'i dan Hambali seperti dalam kitab ini, yaitu cara membasuh benda yang terkena najis mughaladzah dengan membasuh 7 kali, salah satunya dengan dicampur lebu ya. Jadi cara menghilangkan najis mughaladzah yaitu dengan cara dihilangkan ainnya dulu ya, dihilangkan materinya dulu. Ya, najis mughaladzah itu najis sebab jilatan anjing atau babi atau keringatnya atau kencingnya atau anggota tubuhnya yang basah mengenai benda suci lainnya ya, itu dinamakan najis mughalladhah. Ya, caranya ainnya dihilangkan dahulu, materinya dihilangkan dulu. Contohnya kaya klambi kok kena uyuhe asu atau taine asu, uyuhe karo taine dihilangkan dulu. Ketika sudah hilang maka itu dinamakan satu basuhan, berarti ditambah 6 kali basuhan lagi, yang salah satu basuhannya itu dengan menggunakan lebu, entah yang kedua atau yang ketiga atau yang terakhir itu basuhannya dicampur dengan menggunakan lebu. Wa yughsalu lan den basuh min sairin najasati saking sekarine pira-pira najis. Aibakin najasati tegese sekarine pira-pira najis. Apa marratun saambalan wahidatun kang siji wa fi batin nusakhilan iku ing dalam saking pira-pira redaksi matan marratun utawi dawuh marratun ra ana wahidatun marratun tok. Takti kang nekani apa ikilah marra alaihi ing atase ikilah sairin najasah. Wasalasu utawi ping telu takti iki ning bajuri diterangno taumul mahal, yaiku nyumrambai panggonan sing kena najis ma'asayalan sertane ana alirane. Takti ku maksude ya mencakup utawa mengenai semua ya. Wasalasu utawi baso ping telu ora ping pisan wa fi ba'din nusakhilan iku ing dalam sebagiane redaksi pira-pira redaksi matan wasalah satu nganggo tak bitai kelawan tak utawi baso ping telu iku afdhalu le utama. Ini menerangkan tentang najis mutawassithah. Jadi pertama diterangkan tentang najis mukhaffafah baulus sobi. Yang kedua najis mughalladhah, yaitu najis sebab wuluhul kalbi awil khinzir dan seterusnya wa mal tawallada min hadima ma hayawanan tahirin. Selain najis mukhaffafah dan mughalladhah dinamakan najis mutawassithah. Caranya yaitu dengan membasuh satu kali. Maksudnya membasuh satu kali yaitu dengan menghilangkan ainun najasahnya dulu. Menghilangkan ainun najasahnya dulu. Seperti yang diterangkan terdahulu ya, pada keterangan terdahulu. Adapun membasuh 3 kali, yaitu ditambahi 2 kali menjadi 3 kali, itu lebih utama. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna husalatan najasati tuhune banyu bekas basuhan najis ba'da taharatil mahali ing dalam sause sucine panggonan al-mausuli kang den basuh mahal ku tahiratun ku suci, tapi tidak mensucikan seperti yang diterangkan terdahulu. Ini namanya ini namanya mustakmal ya. Mustakmal mustakmal fi izalatin najasah. Mustakmal ada dua, ada mustakmal mustakmal dari menghilangkan hadas sama mustakmal dari menghilangkan najis. Tapi mustakmal menghilangkan najis ini ada syarat-syaratnya. Tidak memenuhi syarat maka itu dinamakan mutanajis. Syaratnya B, inin fasolat lamun pisah apa ikilah husalah Ghaira mutaghayyiratin hale ora berubah. Nek berubah maka dia mutanajis. Walam yazid lan ora tambah apa waznuha, apa timbangane uka ukurane iki salah. Ba'dang fisaliha ing dalem sause pisahe iki salah amma kana. Amma sing perkara kana kang ana apa ma ba'da tibarima ing dalem sause milang-milang kadare perkara ya tasyarrabu kang nyerbu ing ma pal maghsulu apa perkara sing dibasuh minal ma'i saking banyu. Syarat yang kedua yaitu ukurannya air yang air husalah tadi tidak tambah ya, tidak tambah dengan memilang-milang kadar yang sudah diserap oleh barang yang disucikan tadi ya. Ketika tambah cara sak liter kok digebyurno dadi sak liter punjul pirang mili utawa sak liter pas wong sakjane iku apa jenenge mesti ana sing diserap. Maka itu namanya mutanajis. Itu menunjukkan bukti kalau ada tambahan mutanajisnya ya. Seperti keterangan dahulu dalam permasalahan air mustakmal ya, air mustakmal. Hadza utawi ikilah husalatun najasah ba'da taharatil mahal iku tahirun. Iku idza lam yablug ing dalem lakane ora tumeka apa ikilah mak kulateni ing rong kulah. Fa in balagha mongko lamun tumeka utawa nyampe apa ikilah mak huma ing kulaten fasyatu mongko ta syarat iku adamu taghyiri ora anane berubah ta. Bahkan suci mensucikan ya, bahkan suci mensucikan. Tek lebih dari dua kulah tidak taghayyur. Walamma faragha lan ing dalem semangsane rampung sawal musannif mimma sing perkara ya duru kang suci apa mabil husli kelawan den basuh syara'a mungko tumandang sapa musannaf mimma ing dalem perkara ya duru kang sesuci apa mabil istihalati kelawan istihalah ngaleh rupa. Waya utawi istihalah iku ingkilabu syai iku dadi berubah suci-suci min sifaten maring sifat ila sifaten maring sifat ukhra kang liya. Faqala mungko ngendika sapa ikilah musannaf wa idza takhallalat lan ing dalem lakan dadi joka apa al khumratu apa minuman keras atau arak atau khamr waya utawi al khamrah al khumrah kal mutakhadzatu iku perkara sing dialap mimmail inabi utawa minuman sing dinalap mimmail inabi saking banyu anggur muhtaramatan iku den mulyakake kanat ana apa al khumratu apa khumrah utawa arak amala utawa ora dimuliakan iku apa? Dimuliakan ku artine ketika memeras anggur atau memeras anggur ya, anggur teh khumrah anggur itu tujuannya adalah tujuannya tidak untuk dijadikan minuman keras. Itu jenenge muhtaramatan, dimuliakan. Kok dimuliakan dia? Sebab tidak tujuannya untuk minuman keras. Tujuannya untuk dibuat cokak. Diperes kok jujuk jadi Khamar. Nah, iku tak ketika tujuannya itu untuk cokak, maka itu dinamakan muhtaromah ya. Khamarnya adalah muhtaromah atau tidak mempunyai tujuan sama sekali. Bu angger meres, oh ternyata kok jadi khamar, iku jenenge juga muhtaromah. Beda ketika memang dia meres iku tujuannya untuk khamar, maka itu namanya tidak muhtaromah ya. Wa makna takhallalat lan utawi maknane tak dadi cokak utawa maknane takhallalat iku syarat dadi apa ikilah khumrah. Khalan iku dadi cokak. Wakanat lan ana apa sairuratuha dadine ikilah khumrah iku khalan cokak. Binafsiha oleh dadi cokak kelawan awak dhewe ne ikilah khumrah. Taharat mongko suci apa ikilah khumrah. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono ikilah binafsiha lau takhalal lamun dadi cokak apa ikilah khumrah binakliha kelawan mindai ikilah khumrah min syamsin saking srengenge ila dhillin maring yup-yupan. Wa aksihi lan sepadane ikilah nakliha min syamsin ila dhillin ay dhillin ila syamsin. Cokak apa jenenge air minuman keras khamar, minuman keras berubah menjadi cokak dengan dirinya sendiri. Iku maksudnya dijarke, ora ana percampuran apapun. Maka ketika dia berubah menjadi cokak, maka hukumnya suci sebab perubahannya sendiri ya, tidak ditambah apapun. Atau dengan dipindah-pindahkan saja. Ini sama dengan berubah cokak sendiri, yaitu dipindah dari panas terik matahari terus di tempat yang tempat yup-yupan, atau sebaliknya yup-yupan ke panas matahari, ini juga suci. Berbeda ketika tidak dengan dirinya sendiri, tidak dibiarkan sendiri. Contohnya dimasuki bawang putih utawa dimasuki apa jenenge benda-benda lain, walaupun benda lain tadi suci ya, maka ketika menjadi cokak maka cokaknya menjadi najis. Kenapa najis? Karena ketika bawang putih atau benda lain dimasukkan kepada minuman keras, ini kan dia menjadi mutanajis ya. Ana bawang dilebokno ning minuman keras, dadine mutanajis. Lah mutanajis nalikane dadi cokak, mutanajise ajeg. Lah mutanajis ketemu karo cokak, maka menjadi cokaknya mutanajis juga. Wa illam tatakhallal lamun ora dadi cokak apa al khumratu apa arak binafsiha kelawan awak dene ikilah khumrah dengan dirinya sendiri, bal khalalat balik dadi cokak apa ikilah khumrah bitarhi syai'in kelawan nguncalke suwiji-wiji fiha ing dalam khumrah lam tadhur mangko ora suci apa ikilah khullah. Oh. Wa ya taharat lan ing dalam nalikane dadi suci apa khumrah apa arak tohara mangka suci apa dunnuha apa wadai ikilah khumrah taban hale manut lah marang khumrah. Nek ning Bajuri diterangno dimakfu ya, wadahe dimakfu. Nek ora dimakfu mongko ora ana gambaran cokak sangka. Khomer, sangka minuman keras sing suci ngono sih. Makanya dimakfu. Saiki ana cokak ning gelas, ana khomer ning gelas, terus dadi cokak. Gelasnya kan sebenarnya kan najis wong kena khomer kan. Ternyata nalikane dadi cokak ini dihukumi suci. Kalau di Fathul Qorib, kalau di Bajuri itu menerangkan bahwa itu ma'fu lidarurah, lidarurah. Ini ya di Bajuri terangkan wa idza taharat al-khumra ilkauniya takhallalat bi nafsiha wa qalu taharadunnuha wa tabaan laha aili alla ya'uda 'alaiha bitanjis. Kalau dihukumi najis maka cokak akan najis, di ini najis. Fala yakunu lana khallun muttakhadun min khamrin tahiran, maka tidak pernah mungkin ada cokak yang suci yang diambil dari khamr ya. Wa bahasa fi dzalik, yaitu membahas atau mempunyai pendapat sendiri. Ulama mempunyai pendapat sendiri, al-ijtihad min qibali nafsi ku al-bahsu. Dan nahu kana yakfi ayyufa anhu lid-darurah. Dimafu karena darurat, li'annahu la wajha li taharatudun fa innahu la tu'assaru fil istihalah kama la yakhfa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.